Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selama perainan aku didhawuhi ibuku mboten asal medal saka omah. Lah, iki gaweanku nang omah. Gur dolanan HP, mangan, teturon, lan gak asik-asike ngrungokke lagune Mawang. Nyaponi. Bu. Aku langsung nuruti sing didhawuhi ibu mau, yaiku dikon nyaponi. Dilalah, sikilku kebijik lingir. Waduh, jebule ototku dadi nyeri iki. Tapi tenang, kuwi kabeh ana solusine. Merga kula nang omah sedia Hotin Cream. Hotin Cream, obat keluarga sing iso ngatasi pegel-pegel, nyeri sendi karo nyeri otot. Ora lengket meneh. Cara nganggone gampang. Dioleske, dipejat. Mengko nyeri-nyeri otot bakalan mari.